Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi wawasan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya saged nderek cawe-cawe bangun paguyubaning umat, paguyubaning murid-murid dalem Gusti. Boten namung sacara lahiriah utawi fisik menika rawuh wonten ing pepanggihan-pepanggihan, ananging nggih manunggilaken ati kalian murid-murid dalem Gusti sanesipun sujarah wonten ing alam gesang menika sareng-sareng ngudi lan gayuh pengajeng-ajeng. Atinipun nyawiji manunggil, satu arah, satu fokus, satu tujuan. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami kados pundi Gusti Yesus ingkang nimbali para murid supados manunggil ing panjenengane pranyata ugi boten gampil. Mbok menawi sacara fisik murid-murid menika manunggil kalian Gusti mirungganipun murid cacah 12, ning sacara ati pranyata para murid nggih dereng saged manunggilaken nyawijikaken manahipun kalian manahipun Gusti. Saengga menapa rikala Gusti kedah ngadepi tantangan ing pungkasaning gesangipun, inggih menika sangsara lan seda sinalip, para murid sami kocar kacir, sami ambyar bubar. Menika ngetingalake bilih anggenipun manunggil kalian Gusti Yesus nembe sacara lahiriah. Rikala ngadepi tantangan utawi kasusahan kasangsaran ketok asline, kabeh padha golek slamete dewi-dewi. Lan saperangan para murid menika tasih gegeki menapa sing dados pikajenganipun piyambak, kados umpaminipun Petrus lan Yudas Iskariot. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabika kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Yohanes bab 13 ayat 21 ngantos dumugi 33, kalajengaken ayat 36 ngantos dumugi 38. Nalika samono Gusti ngandika kanthi sungkawa ing batos, aku kandha sakbenere salah siji ing antaramu bakal ana sing nyidrani aku. Para murid padha pandeng-pandengan ora mangerti sapa sing dikersakake. Salah sijine yaiku murid sing kinasih lungguhe caket karo Gusti Yesus ana ing sisih tengen. Murid iku disasmitani Petrus, nyuwuna priksa sapa sing dikersakake. Murid sing mepet ing jaja dalem mau nuli matur, Gusti, sinten? Gusti paring wangsulan, sing dak ulungi roti sing dak celupake iki yaiku wonge.
Gusti nuli nyelup cuwilan roti diparingake Yudas Iskariot. Sakwise mangan cuwilan mau, setan mlebu ing atine. Gusti Yesus banjur ngandika, "Sing arep kok lakoni, enggal tindakno." Nanging para murid sing nderek kembul dahar mau ora ana siji-sijia sing nyandak kersane Gusti nganti ka mangkono iku. Rehne Yudas sing nyekel dhuwit ana sing ngira Gusti dawuh tuku apa-apa kabutuhane riyaya utawa paring dana marang wong miskin. Sakwise nampa cuwilan roti mau, Yudas nuli metu. Nalika samono wis wayah wengi. Saungkure Yudas, Gusti Yesus ngandika, "Saiki putraning manungsa dimulyakake lan Allah kamulyakake karana panjenengane. Lan yen Allah kamulyakake karana panjenengane, Allah bakal mulyakake panjenengane ana ing diri pribadi lan iku mau saknalika kelakone." Simon Petrus nuli matur, "Gusti badhe tindak dhateng pundi?" "Paring dalem wangsulan. Menyang endi paranku, saiki kowe durung kepareng ngetutake, nanging besok bakal kepareng." Petrus munjuk, "Kenging menapa sakmenika kula dereng kepareng nderek? Gesang kula badhe kula tohaken kagem Gusti." "Paring dalem wangsulan. Kowe arep ngetohake uripmu kanggo aku. Aku kandha sak benere, sadurunge jago kluruk, kowe bakal nyelaki aku nganti kaping 3. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, "Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin." Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika nyariosaken kados pundi swasana ing bojana pungkasan Gusti Yesus kalian para murid. Mirungganipun murid cacah 12. Ing mriku ketingal sanget bojana menika dados rana anggenipun bangun persekutuan, bangun panunggilan. Lan sapun kirang langkung 3 taun Gusti Yesus nimbali lan ngajak para murid supados nunggil ing panjenengane wonten ing pakaryan sabda lan gesangipun. Ning pranyata ing Injil kala wau ketingal kados pundi para murid menika sami dereng nyandak lan rikala Gusti Yesus paring sasmita menggaing sinten sing bakal nyidrani panjenengane, para murid sami pandeng-pandengan. Nah menika saged ditafsir macem-macem nggih. Pandeng-pandengan menika iso takon tinakon ana ing batin, sapa sing arep mengkhianati. Ning ya bisa uga sami cubriya, aja-aja kae, aja-aja kowe. Saged ugi mekaten. Mila swasana sing wiwit boten tentrem nuwuhake pitakenan ing manahipun Petrus kejelasanipun. Mila Petrus lumantar Yohanes nyuwun priksa dumateng Gusti Yesus sapa wonge. Rikala Gusti Yesus nunjukaken kanthi sasmita sing bakal diparingi roti sing dicelupake ing anggur, injih menika Yudas Iskariot. Para murid durung do nyandak, malah pikirane para murid Yudas didhawuhi tumbas maneka warni kebutuhane riyaya utawi bagikaken dana kangge wong miskin. Awit Yudas menika pancen dados bendahara sing nyekel dhuwit. Menika ngetingalake kados pundi Yudas sing sampun 3 taun nunggil kalian Gusti pranyata ya sacara batos, sacara batin durung bisa manunggil nyawiji karo Gusti Yesus. Lan ing sakmangke
Yudas mikire ya bab duit. Le manunggil karo Gusti mbok menawa ya mikire aku duwe keuntungan apa. Lan rikala para pangareping agami Yahudi menika bakal paring duit yen Yudas bisa ngulungake Gusti Yesus. Yudas agi-agi nyarujuki. Menika pengkhianatanipun Yudas dumateng Gusti Yesus. Semanten ugi Petrus ingkang sok gaya pengen ngetohake uripe kagem Gusti, pranyata nggih Gusti sampun paring sasmita, kowe bakal nyelaki aku kaping 3 sadurunge jago kluruk. Nah menika nggih ngetingalake kados pundi Petrus sing estu semangat anggenipun nderek Gusti lan nunggil ing pakaryan dalem, pranyata ya isih bisa nyelaki, atine durung bisa mulung marang Gusti. Suasana lan situasi menika saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami anggenipun bangun persekutuan. Mbuh kuwi ana ing brayat, ing lingkungan, ing tengahing masyarakat lan ing pasamuan suci. Kadangkala yen kula panjenengan tingali ing lingkungan-lingkungan, kula sok-sok mikir dadi ketua lingkungan ki stres. Awit menapa? Mau ngarep ngejak kumpulan umat, kabeh sak lingkungan ki do kumpul ora gampang. Yen umpamane pepanggihan APP kados mangsa prapaskah menika, sing kumpul sapa? Ya mung kuwi-kuwi wae. Saka umat sing cacah jiwane 100, sing teka mung 20. Nah menika tantangan persekutuan sacara fisik, sacara lahiriah we ra iso do manunggil kumpul, apa meneh manunggil ati lan manahipun. Nah menika nggih boten gampil. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.